lampair Prawadya bala saking Kadipaten Bantarangin ingkang katuran dening Prapan Patih Pujangga anom kang sebat dening Patih Bujanggana minangka utusan saking Kadipaten Bantarangin Ponorogo Nggih menika prajurit dening Prabu Arlana Sewangdana. Pesona ingkang padhawatan Kediri Sapelu. Lawan kesuwung Dewi Sangga langit apaja Sri Prabu Karata Nagara. Maganong kondangi Surabaya punya bro Bapak suwe
Lha ya apa wong wayahe awakmu metu bapae arek adik-adik iki mang metu ngano bapae mecut penak. Wayahe awakmu metu ning kene bapak mecut lu ora tanggung. Ya terpaksa daripada awakmu isin tak pecut dhewe. Mecute gak usah kena ning sikil, Mas. Main perasaan. Cetar ngono lho, kena sik. Iya. Ning iso singit lho. Urek. Loh. Jangkrik kating karo mah. Melehi untune bogang kaya aku. Hah? Pak Dir, kok mundur Pak Dir? Ah ngono. Sik. Pak De. Sik. Pak De. Budek rada mundur. Sampe ku nek cocote sampe. Lambemu keriting lho. Bokange ning tengah kaya gua iro. Cacamu ta, Trek. Kok wajahe Pak padha ya, Trek. Wajahe padha, Trek lho. Lho ya. Ya ngono. Nek ambek saudara iki, ambek kakak iki kudune iku rukun. Gak ngono, Mas. Untuku ning tengah situ kaya kiper. Lah iki ning tengah bolong kaya gua ira. Nek rokok ora usah dimut dicentelno ning kero.
Ayo. Ada pecut ya nang joget ya. Ayo. Ayo keplok, keplok. Iya. Sampeyan kok yo iso-iso. Gak ngono iki jenenge. Ganteng-ganteng goblok. Aku eleke gak sombong. Sopo sing ngomong HP? Ah! Oh, lempar. Pompong duitku wis entek bayarane, yo. Ayo. Ayo lempar. Ayo. Pompong bayaranku wis entek. Ayo, bayaranku wis entek. Terus hajar terus, ayo. Alah trek, aduh. Aku diperkaos. Iki arek teko ndi sih arek rek? Iya lah. Ayo Mas. Siap. Tak kandhani. Awakmu ora joget ae penonton antusias ngekek awakmu saweran. Yo. Yo sik tenang e. Beno aku sing ngomong arek-arek ku ono ngene arek-arek sing njobuke ngapa dhewe sing lumpuhno ya. Awakmu durung joget ae penonton wis antusias ngekeki saweran. Apa maneh awakmu mari joget, awakmu salto, awakmu mangan beling, mangan tambal ban, mangan LPG, mangan sawer kulkas. Iya. Iya. Joget to ngene ana saweran ladupane. Sing penting kowe dudum ning mburi. Oke? Iki tanggunganmu. Lah, iki tanggunganmu. Kon dijak sapa? Dewi Mas. Dijak sapa? Letre Mas. Rene ngono to. Op lang. Trek. Pancet nang kene. Panceton nang kono. Panceton nang kono 50.000 menjoget ngono tok tak kei lagu. Kono. Ayo pancet kono. Op ya. Rondo jentit. Trek rondo jentit. Lah, ana tapati apa ta ena apa dia apa ta apa diku apa te apa dia ngatang seneng Trek seneng ya toh seneng matamu mencotot gopok ngene siapa yo digepuk untukku ilang yo apa ya kok digepuk untukmu ilang yo lah kon ket wingi ya ora ana untune saking senenge saking terhibure makane gemes sampe awakmu
alah elek alah. Arek kok kaya Batman sempak. Aku takok. Iki tanggung jawab sapa? Molak ngomong, nek aku nyeluk ngadeko, ceblong. Nek gak nyeluk kon lungguh drengas-drenges, rupamu kok kepekecot. Langgalan tanggunganmu lang. Adek eletrek lho adek eletrek. Iya, adek eletrek. Duduk. Nah, duduk. Longgo. Nah. Cangkemmu lho. Aku ngomong. Eletrek rondo gak lemes. Ayo, iku pesugihan eletrek. Ya iya, ndek kanane iku. Walah, ndek kanane iku malah Joko wong liya. Mau kurang. Ora niku aja Eling ning Indosiar. Dani arek iki melok ning Indosiar iki. Sumpah, delok model kok Batman sempak. Sapa? Iki kok Batman sempak. Kon koyo tutupe toples. Ayo, eletrek ben joget salto Mas, pukul Mas. Tunjukkan pesonamu, yo. Oke, pahlawan internasional manusia kresek. Ayo Mas Galang, ayo Mas Galang. Innalillahi wa inna rajiun. Sing sabar trek ya ngono kabeh kuwi wis ana titiwandine ya. Sing sabar. Pura-pura mati. Oke aku mati. Kon anak dengan Pak. Ya. Iya kon. Iya. Amin. Amin. Biasain kok biasain. Amin. Meneng. Aku ndok tolong yo nak. Mbok tanah mburi omah aja didol. Apa-apa? Iku tanane wong, matamu. Matamu. Didol kaploki wong malahan kowe aja. Ayo akrobat yo. Soale awan dhewe iki dibatasi waktune awan dhewe mung titik. Ya muga-muga awan dhewe iki iso main tahun depan atau bulan-bulan ke depan yang kene mana iki menghibur warga masyarakat desa Petemon bersama jaranan iya Petemon tuwek goblok tetap bareng jaranan Mustika Jaya. Lah kok iya Lho temenan ning kuburan. Ayo eling gak? Eling gak iki main ning gone akhirat. Main ning kuburan tengah-tengah. Ayo ana YouTube. Iya. Aku ro rek sing nonton mayit-mayit tok. Bayu. Tapi trek jaranan iki ora menghibur masyarakat ngene iki menungso ngene iki, ya menghibur warga goke barang. Kita doakan semoga penonton di sini semua siap selalu dan senenglah ono adane
bersih desa ngene iki iso nekono jaranane Mustika Jaya. Berdesa iki iki acara bersih desa. Apa sih tegese bersih desa? Sampeyan jelasno. Bersih desa iki syukuran kanggo desane trek. Ngresiki iki supaya iki balak nang desane ben ilang. Ngono lho. Mangkane ana unen-unen ya, ana unen-unen kebersihan pangkal dadi iman. Ngono dadi ya diresiki kabeh sadurunge ngresiki desa ngresiki omahe dhewe. Omahe diresiki, gote diresiki ben dadi sehat kaya sakeluarga. Terus mari ngono ngresiki desane. Dadi barokah samene kae iku. Dadi didongakno. Oh iya. Apa? Wis ta? Iya. Penontone iki lho guru guyu. Cipratono aku engko. Iya. Wis ta iki, wis ta. Nek wis tak mlebu. Nek wis tak mlebu aku wis entuk-entuk lho iki. Oh iya sebelum menit. Oke, oh iya. Ayo atraksine di sini atraksine. Ayo. Ayo pokok Mas. Sing enak to nek katokan niku malah katokan lho. Wah malah ngurangi durasi. Ben obet digoleki. Ayo dalang ditambulan. Ben digoleki dhewe. Atraksi apa iku, Mang? Ban glondong. Njajal kate gamelan rone. Srot rono. Njajal. Aku bek iso, Trek. Aku ora ngono. Iya. Ya. Oh, ngono. Lompat 1. Nekuk. Yo, piye? 1 2 3. Hush. Oh, ngono. Oh, iso. Cah kono kok.
Maju. Kita menyongsong hari ke depan. Duduk atlet kaya ondur-ondur. Maju. Ya mentol kowe aku mau lho, tengok. Iya. Oh, bebe. Lah iya, tuwek goblok. Mbon nggih. Ya. Gupu ya ketua. Rek, awakan dhewe ra usah. Alah. Alah, manuk cilik joget. Trek, awak dhewe rasa sesuwe. Ning kene kok atraksine teko jarangan Mustika Jaya iku. Mustika Jaya ya, bener ya. Jalan Mustika Jaya iki akeh di atraksine. Dadi awak dhewe iki dipersingkat ben atraksine iki main dengan lancar, ben enggak sampai bengi-bengi. Yo, dintekno Trek. Atraksine. Gini kita terakhir. Masalahnya permainannya Mustika Jaya ini tasik kata nggih. Bene sampean dereng puas, monggo pengganung suling Sugi Letrek berada di kawasan Donowati. Nggih. Ini gunung kabeh. Iya. Nggih, pengganung suling akan berada di kawasan Donowati, main pagi sampai sore. Kapan, tanggal 10. Jam piro, Trek? Jamilah jambak-jambakan kaya antumo. Temenan, Trek. Mulai jam 09.00 sampai jam 5. Dan selanjutnya insya Allah pengarung sulit akan berada di wilayah Gresik, Cerme. Terakhir Jember. Kasut. Langsung Trek. Ayo, jaluk bapae iku apa? Jaluk tolong bapae gawe tuguan Trek, gawe tuguan Trek. Ya, ayo gawe tuguan. Kondisi engko terakhir aku. Tuguan bapae. Ayo ndi bapae? Iko. Iko lho bapae iko lho. Lah iko lho. Lungguh tok ya bayaran mangan. Ketua, bopomu kalau ngadak lho. Lah iko. Mbak iki. Ayo Mas. Oh, ketua. Oh. Ketua gawe klambi bopo. Ayo men. Lha iki yo ngono bopo nggawa anak.
Lah nae mangan boke gak mie sih. Mie tak kira mangan boke. Lah. Biasanya nek nangis langsung dikeki mie langsung meneng. Iya kaya anakku. Ayo Mas. Ayo Mas. Yo situ. Ayo. Tuwek-tuwek muring-muring gak oleh. Dancuk yun. Lah apa kok meso-meso apa? Ora munggah gas kei sikil lha rumoso mono tulisane welcome ta. Sapa iki ta? Iki remu dicek iki. Rena kon. Cot kecot. Kon iki ambek wong tuwek iku kudune sopan. Nek awakmu dewangi kaya ngono iku mang jane iku munggah sing penak lapor rene cacane mbok idek iku. Ngene lho carane iku. Ayo Bapak. Tak ulangi yo. Carane ayo Bapak, gak usah tak ulangi. Gak oleh. Iki wong tuwa. Gak oleh. Goblok e. Udah. Dadane wong loro iki padha jancuan ya ya. Bano Surabaya kok. Iya kok jadi praktek ngraiku Mas. Wis langsung munggah gak iso reku langsung aku ae. Jame. Ayo Mas, pas galang. Kon kok iso munggah sawerane tambah akeh lho, Trek. Hati-hati po, letrek nyipokan po. Hati-hati. Cipok letrek titanus lho.